Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu Sukesi Rahayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang, Cahya Kuntedi. Nggih. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Rambah kaping pindho iki jek kelingan ta Bu Kesi awake dhewe didhawuhi karo para warga masyarakat ing Tegasari Tlaga Muncar iki. Nggih, kula tasik kemutan. Pak Dalang nalika pandemi nika, saderenge pandemi didhawuhi mriki ping kalih tur nggih kula napa nggih tasik kemutan dipun paringi maeman daharan ingkang enak-enak jan dalu niki kula jan rewemen. Wau sonten metu maman senengan kula. Apa? Enten esop, matahari, terus enten serundeng diparingi iwak napa niku sapi nggih, Mbak? Empal. Ya Allah enake, benjing kula dibetani nggih, Mbak Endah. Oh iya. Wah, lek ngono ngisin-ngisini sampean malian ning kene. Wah, jan nyuwun pangapunten Bapak Ibu panjenengan sampun kondang bilih sinden Kesi niku sampun kondang dados sinden Surabadok. Dadi sing diomone panganan ngoten niku. Ning nggih estu kok jan eco sanget daharan masakan piyai mriki menika. Mugi-mugi ibu-ibu ingkang masak tansah pinaringan sehat walafiat panjang umur, Bu. Nggih. Merga kekuatane wong duwe gawe wong syukuran kaya ngene iki Bu Kesi resepsi barang iki janjane saka gurune iki mapan ana piyai putri. Leres. Merga yen ora ana hidangan ora ana sing masak iki mokal awake dhewe iso nganake acara apa wae. Ya, Ya matur nuwun jek karo ngaturake salam hormat kagem para pinisepuh ingkang mapan wonten ing mriki Tegasari Tlaga Muncar. Inggih sugeng dalu dumateng para rawuh sedaya khususipun Eyang Kakung kalih Eyang Putri nyuwun sewu Eyang dalem wonten mriki. Nggih. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dalu niki bojo kula lan sedaya kru Madangkara sampun dipun paringi kesempatan dipun percaya nglipur warga ageng wonten ing Tegalsari dalam rangka tasakuran bersih desa. Bersih dusun. Bersih dusun. Nggih. Mugi-mugi anggenipun panjenengan sedekah lumantar budaya menika tansah pinaringan piwales saking Gusti Allah Subhanahu wa taala arupa murah rezekinipun. Sedaya warga masyarakat wonten ing Tegalsari niki dipun paringi lancar sedaya usahanipun, dipun paringi keluarga ingkang ayam tentrem, putra-putri ingkang soleh solehah, lan dipun paringi ketentreman, keselamatan donya tekan akhirat. Ngoten. Amin. Dawuhe para pinisepuh Ibu Kesi, kiwa tengen kene iki wis ora ana sing anake bersih dusun wayangan ngene iki. Mbiyen mongko ana kabeh. Mung sing kuat bertahan kari Tegalsari Tlaga Muncar kene. Kira-kira jenengan apresiasi ini untuk seluruh warga masyarakat Tegalsari Tlaga Muncar pripun Bu Kesi? Kari kene iki sing wayangan. Loh, luar biasa menika. Lah niki dusun Tegalsari mriki saged dados patuladan dumateng desa-desa sanesipun. Sebab napa Pak Dalang? Bersih dusun kados dalu niki nggih kula tak medun. Nggih. Nah, ben lemune ketok. Okay. Bersih dusun dalu niki luar biasa lho Bapak Ibu, panjenengan tasik nguri-nguri kabudayan, adat tradisi warisane simbah buyut biyen niku nggih. Niki lek kula maca ngoten teng sejarah niku bersih dusun niku kan nggadahi tujuan ingkang kathah. Salah sijine diantaranya nggih menika wujud syukure menungso kalih Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun diparingi kanikmatan, kemurahan rezeki ngaten. Lan ing ping kalih tujuanipun bersih desa menika awake dhewe niku nggih nderek ndongaane para mbah buyute awake dhewe, leluhure awake dhewe sing sampun seda ngrumiyini cikal bakale nenek moyang wonten mriki ngoten. Nah, ping telune niki nggih wujud doa utawa syukur supaya awake dhewe sing tasih urip niki nggih diparingi keselamatan, kelancaran napa kemawon ngoten. Nah, sing ping papat ugi niki wujud bersatunya manusia dan alam di sekitar kita. Ngoten niku. Sebab napa bersih desa, bersih dusun. Bersih niku lek ngresiki nggih
resik-resik. Napa to sing diresiki? Nggih awake dhewe, atine dhewe, penggalihe dhewe supaya awake dhewe kalih lingkungan padha rukun, saling tolong menolong. Nggih ngoten Bapak Ibu nggih? Nggih alhamdulillah pramila niku kula acung jempol lan salut sanget merasa terhormat bangga saged dipun timbali nglipur warga wonten ing Tegal Sari mriki. Mugi-mugi mboten namung sak menten nggih Mbah, minjing lanjut malih nggih Mbah Kakung, Mbah Putri. Nggih, luar biasa Bu Kesi Mbak yen ngendika iki tas-tes apik tenan. Tepuk tangan Bapak Ibu kagem bojo kula. Nggih. Makasih. Nggih, lak tenan. Wis ngono kuwi sing tak jaluk Bu Kesi, ora mung pinter nembang, ora mung pinter nyeneni sing lanang. Ayo. Kalau mongso yen kon tutur ya penuh dengan mutiara ngono kuwi. Sik to Mas. Napa? Nyeneni iki wajib. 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 Wong wedok nyeneni wong lanang iku wajib, bukan berarti saya tuh berani kali panjenengan tidak loh. Terus? Lah, wong lanang iki pokoke jangan sampai jenengan niku merasa ngeyel. Kudu kalah karo wong wedok. Wajib. Dimanapun dengan alasan apapun wajib kalah karo wong wedok. Alah, kuwi nek kanggone Piyayi Putri, batine bapak-bapak ning kene ya alah entut ngono paling. Lah, kenyataane ndek bengi sampean ya kalah karo aku. Alah, nggih. Lah iya padha anune kok ya ngejak tebak-tebakan mambengi ayam ngono kuwi. Ngapunten Mbak Endang. Nggih. Lho kaya kuwi lho, kaya Mas Tio karo Mbak Endang kaya ngono kuwi nang ndi selalu bersama ning ning ndi ning Madura bersama, ning Kalimantan bersama, ning Tanah Suci bersama ngono kuwi. Ya muga-muga awake dhewe iso nyonto kaya Mas Tio ngono kuwi Bu Kesi ya. Selalu bersama. Mergo yen kaya aku dalang ngene iki ora kok tutne ning ndi-ndi, gampang ucul wis to. Ucul, genah ucul. Ora supaya enggak ucul sampean tak dadung ya lho. Kayak wedhus ya. Padake mbek apa piye dadung-dadung ora. Nggih, nggih. Yo saiki aturno iki pamundhute saka Bening Art. Wah iki saka pengusaha tembaga yang elok penuh dengan karya-karya seni yang sangat luar biasa. Ya. Wis muga-muga kebecikane Mas Tio anggene paring katresnan karo awake dhewe engko diijoli usahane saya lancar sukses. Wah ya amin. Amin amin. Pangkur Semarangan, monggo Bu Kesi. Mingkar mingkureng ang kara kerenan marati Awas iki hawane adem ning gulu engko sok-sok ganggu. Apa niki ngambah nada sing tinggi Bu Kesi. Konsentrasi penuh nyebut asmane Gusti ingkang nyipta jagat, tarik napas yang dalam. Yuk. Alon-alon Bu. Nyebut asmane pengiran. Ya. Terus. Kurang sithik tarik napas. Iya, kurang sithik. Iya. Iya. Terus. Iya. Alhamdulillah wis lair lanang, Nduk. Malah kaya wong bayan ora ngono kuwi. Lanjut, Bu.
tenan. Bapak Ibu Bu Kesi men saya semangat nyuwun tepuk tanganipun Bapak Ibu. Wah. Matur Elok nuwun. tenan suarane apik kaya ngono, dosen piyayine ayu. Ha iya wis pokoke pas. Ora guak blas. Ngono sing lanang arepe neka-neka iki apa njaluk dikepruk parut. Ha iya. Ya pancen, makasih. Nggih. Nek ngono aku arep gawe parian. Apa neh? Anak itik banyak bulunya. Terus Bu Kesi cantik, Pak Cahya yang punya. Terima kasih. Sampean di parianmu buat aku. Masa aku terus sing parian. Oh, ya duwe no aku. Ndang, Kutha dinteni. nganjuk, dalane kenceng. Cakep. Mripate ngantuk, udele bodong. Ah, ora gathuk. Ora gathuk ya Bu ya? Ora gathuk. Gathuk ayo nggih. Nyuwun sewu Pak Dalang. Apa? Dalu niki ugi dirawuhi caksi lover Boyolali. Eneng to? Weh lah kaya ngendi-ngendi kok ana lho. Caksi Tak kira lover. Jawa Timur tok lho. Lah ndi Caksi ndi? lover. Caksi lover niku sanipun merajalela di seluruh Nusantara. Weh lah dalah Indonesia. aneh nggih nggih. Menika setunggal menika caksi lover Boyolali Cepogo, Mas Filing, kalih Mas Bobot, Ayo. caksi lover lama. Wih, caksi lover kene sing rong kuat tuku kaos ya kuwi. Lah Mas Bobot, pripun sehat nggih Mas? Ah nggih. Pripun? Rabi melih dereng. Kok suwirake tok. Panjenengan saiki dadi anu kok dadi bos campur sari. Ha iya syukur wis kaya ngono kuwi sing bergas. Ya nyambi dadi mubalek barang saiki. Syukur iya. Gus Wawat. Nggih. Ketane to Mas nggih. Nggih. Ampun gila awor kali Mas Sulomo nggih. Ha iya saiki rambutnya disemir. Ora apa-apa nggih. Mas Piling ya iki, Mas Piling. Wah, iki ya rawuh neh. 2 tahun yang lalu ya rawuh. Kancane Bu Kesi kuwi. Ha iya. Wis pinara ingkang prayogi Mas Piling. Dan bareng gawe kacamata kaya Sunio. Ha iya. Lah iya, pinarak Mas, matur nuwun. Yo, Bu Kesi. Sinukarta mreh kratarata pakartine ngelmu kang tumrap ning tanah Jawa Nono. agama ageming aji Matur sembah nuwun wilujengne skala Pangkur Semarangan kapundhut dening Bening Art nggih Mas Prastya sekalian Mbak Yu Endang. Ya, muga-muga bisa kanggo panglipuring penggalih. Bu Kesi sik kelingan janjine piye? tasik. Ayo coba diaturake kuwi saking Bunang Mas Dwi. Ayo coba kaya apa? Kunjuk dumateng sedaya para lenggah sugeng laras sugeng midhangetaken. Mangga.
matur sembah nuwun Ibu Sukesi Rahayu. Ya. Wis muga-muga tembange bisa kanggo panglipur tumrapé sedaya para warga masyarakat. Nambahi saya sayuk rukun sahayeg saeka kapti gotong royong samar sinamadan daya dinayan ya Mak. Pancen kaya mengkono. Ya. Bayar ngaturake apa? Nah, genti ya kuwi bintangnya Madangkara gendho Winong Nawangsih sing asline bocah saka Tulungagung. Oh iya, Iki kapernah seponak aku dhewe, ya to. Lah, gandeng ngangsu kawruh mudi ngelmu mbiyen ana ing SMKI, jurusan karawitan saiki terus pengen memperluas ilmunya ya kuwi ana ing UNS. Wah iya, lak tenan Purwakarta. Bocah ayu, gedhe, dhuwur. Ning nggih ngapunten Bapak Ibu niku sing gedhe mung awake tok. Ayo nggih. Wis bocah asine sik cilik. Ayo, Yo dihormati kutak tang tak dang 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 dang. Yo berbaju dalam melodi yo. Dalu gendho Nimas Ayu Winong Nawangsih. Nggih Pak, wilujeng dalu. Nadyan wis pirang-pirang dina tanggapan tetep sehat semangat ya Nduk. Alhamdulillah sehat Pak. Kuncine men sampean tetep semangat lan sehat iki kira-kira sampean duwe rumus apa Nduk? Rumusnya kalau leren wis gak usah dolan Pak, tidur aja. Iya. Lah jenenge leren ya ning omah leren. Enggak, maksudnya kalau enggak PY itu enggak usah dolan di rumah aja. Oh, dadi cara HP dicas diam di rumah ngono ya. Iya, gitu. Dadi kudu iso milahke ya Nong. Yen wayahe dolan ya dolan, yen wayahe nyambut gawe, yen wayahe istirahat ya bener-bener leren ngono ya. Nah, betul, sama air putih, Pak. Air putih. Ya. Dikapakne kuwi. Ya maksudnya air putihnya jangan kurang. Soalnya zaman sekarang tuh anak-anak sekarang tuh luwih mengutamakan es teh Pak daripada air putih. Ya enggak? Iya, kleru lah es teh. Air putih ya apik. Jane enek sing luwih apik neh lho Nong ujane. Napa, Pak? Susu. Ayo. Oh. Kuwi kan ya 4 sehat 5 sempurna ngono Nah. kae. Apane sak umuramu ngono kuwi yen nganti kurang susu ngono ya biasane ya kurang menarik, Nduk. Ayo. Kula mboten kurang kok, Pak. Mboten kurang ya? Mboten. Ayo, syukur ya wis malimpah-limpah. Ayo. Ayo. Ya ngono kuwi lho Nong, pancen penting. Kesehatan ki terutama, aja nganti pas tanggapan ngono kuwi terus peh dhewe ra begitu menguasai tembang klasik metu ketut manggung entok-entok masuk angin ngono aja nganti. Niku lho Pak, lah niku lho. Ngono kuwi. Mergo pancen melek bengi kaya seniman kaya awake dhewe ngene iki pancen ya abot, resikone pancen luar biasa. Yen ora gelem gemati karo awake, ora gelem tresnani karo awake, engko awake dhewe malah sing cilaka ya Nak ya. Nggih, Pak, leres. Lah ya awakmu tanggapan terus kaya awake sik lemu wae. Nek niku kula pun pawaan nih, Pak. Pawaan ya. Nggih, kula jane manganmu ya ora akeh ya Nduk ya. nggih kathah. Aku ya wis, mangane akeh ya wis pas lek ngono kuwi. Maksudnya kula niku mboten nate kuru, Pak. Kawet cilik tekan sakniki niku mboten nate kuru, Pak, kula niku. Oh, pancen ya wis pawaan wis ngono kuwi pancen kapangane. Apa pakmu ya karo mbokmu ya gedhe-gedhe ngono? Mboten. Ibu Ding, nggih Ibu radi berisi ngoten. Terus yen mau diparingi daharan karo piyai kene sing enak dhewe apa? Lah niku Pak sing paling enak anu, Pak. Sing anu. Sedaya Pak ngono niku. Sing bentuke kaya anu iku lho, Pak. Ngene. Apa kuwi? Tempe. Tempe ya enak anu. Oh, tempe ya enak. Empal. Oh, empal. Ya, oh, itu. Heeh, Nduk nek ndi pancen empal ki enak kok, Nduk.
Upamane kowe gelem masak ana aku kemakon mangan empalmu ya mesti empalmu enak kok, Nduk. Empal masakmu kuwi lho maksude. Nah nggih to. Empal tenan lho Pak, empal napa to? Lah iya empal tenan rumah samu, empal sapi to. Nah Lah nggih. iya mula kang mangkono. Ah iya. Empal terus diwae duduh ben teles iku lho Pak. Lah iku enak banget. Oh iya. Duduhe sop sing dimas. Heeh. Bukesi itu tadi. Sop matahari mau ta? Iya, sop Wah, matahari. Ah. Apa sih Cak Bagus kok khusus? Orang sop kok Ah, khusus. iya. Yes kaya ngono kuwi pancen sing jenenge seniman ngene lho, Nong. Iya. Lek pas ketrima ki pancen ngungkuli raja, nek lek pas apes iki ngungkuli kere pancen ngono kuwi. Lek pas ketrima ya kaya ning kene iki tenanan apa-apa dicawiske, ngebuah-buahane enek unjukan wis ora enek lerene. Lek pas ora ketrima ni teko dukne panitia rene sing bagekne, gelem ra gelem doandan sinden sak dalange ning kandang. Tahu aku mbiyen ngono kuwi. Lah ndelalah bar wayangane panitiane minggat merongos ora bayaran. Mosok nate Pak ngoten niku. Oh, tahu ngono kuwi. Kowe lak mun penak-penak tok lu bapakmu biyen muni kulino. Ae ngono kuwi. Ya Allah. Heeh, tenan. Seksine kanca-kanca kuwi kabeh ayo. Apa enek wong mayang mulih nggo Avanza lek ra aku apa enek. Ngono ritak rental kuwi ayo beh. Piye ngono kuwi ayo. Rong melu ya kene mbiyen ya. Wah, rong melu kowe. Wah, aku jaman berjuang mbiyen. Iku tahun kapan Pak? Tahun 1400. Wis wae mbiyen kuwi rong enek wis sik urung dadi sinden kowe nduk, saiki wis penak sinden saiki. Mangkat nyinden wis enek sing barengi, enek sing anu nawani. Ayo bareng aku, Nong. Ayo numpak mobilku nganti rayan. Ayo. Kanca-kanca iki pengrawit kabeh padha pengen duwe mobil mung arep barengi awakmu kuwi lho, Nong. Mas Danang iki direwangi mobil nabrak apa-apa kene ya. Loncat palang. Heeh, nggih. Ayo Nang, nembang Nang. Ayo. Coba kaya apa? Napa Pak niki Pak? Aku tak manut karo jenengan piyai kene iki anu ora fanatik Nang, apa wae siap. Nah, jajal. Sing kira-kira sampean nembang kuwi sesuai karo angan-anganmu, mergo lek nembang sesuai karo karep kuwi mesti apik. Padha karo wong mayang. Lek mayangi sesuai karo lakone, iki lakon seneng aku. Ngene biasane mayangi ya apik. Ngono kuwi. Lek sampean kira-kira apa? Ayo. Ini kelas 3 Pak anu. Ya engko tetep enek jaranane ning bawane iki lho apa sik ngono. Oh. Lek ora ado-ado kok Eropa rene iki butuh ndelok jaranan lho ayo. Nah nggih lho niku. Ayo. Kalau Aja wingi- bar nabut lara bar kuwi ayo. Mboten Pak niku kalau wingi ceritane niku kan mantuk saking Eropa to Pak. Mendarat niku langsung mangkat PY niku Mas ajeng. Danang to? Nggih, Mas Danang niku malah langsung mangkat PY ajeng mirsani jaranan lah dalah kok gak metu to Pak. Lah mlo terus ruke lara lak ya kuwi Lah to. Ayo. gara-gara gak. Pokoke beneran. patine Mas Danang iki lek ora metu jaranan, lah tutik yen metu kutut manggung mati dhek. Lah iya. Heeh. Bawane ya, Nang. Apa, Nang? Kula pengen Pengen apa? bawa nyidam sari. Ngidam sari. Ya wis ora apa-apa. Heeh. Coba kaya apa? Berarti dandang gula. Nggih. Oh, dandang gula. Oke, siap. Ya. Nanu. Coba kaya apa? Ya ndak? Dahwang bagus papujening ati kaya Nanu. Ya. apa tak awakku dewe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Dalang. Nggih, Waalaikumsalam. Saking Pak Ngadinu Pondok Ungu Permai Bekasi nderek nyimak
lumantar streaming Kuntadi Channel. Sukses selalu untuk Madangkara. Nggih. Terima kasih. Nggih. Terus nang. Duh dewa jawata somreng awak mami Karo madhep rono mlaku rono no alon-alon karo nembang karo alon-alon ya rono madhep rono nah ayo terus bablas ning pawon madang ayo malah madang ora no besok kapan ketekan cecer lan wong bagus. amin tak dongakne entuk calon sing bagus lahir batine Amin. seneng karo budaya seneng karo wayang ayo Amin. ngangge blangkon kliwir ayo ayo you know nano Upama sirana kodo neno tanpa prau sasat sara ing Jalatri neno nyidam sari es terima kasih bajune ya tetep nyidam sari anu Apa? mengke pertama nyidam sari terus mengke sing jaranan memanik pripun Pak? oke padha Asal. gong neme jalan oke pokoknya untuk kamu apa sih yang tidak ya ya saka nyidam sari yang kedua terus memanik oke diaturake sedaya para lenggah ya nduk winong nawangse ya
Hey. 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 Si cantik jelita ayo kan bocah le menik-menik joget ya apik tur iki ya kasanah budaya menika jaranan cara Kediren utawa cara Tulungagungan Bapak Ibu menika ciri khasipun cara Jawa Timuran wah iya dasare sing nembang ya bocah Jawa Timur sing joget ya Jawa Timur wah tenan luwes ya yo si jingkas ya nyuwun karo Mbak Dian Munasirah karo Mbak Trihastuti, ayo, ben jumeneng ya ndak masuk angin kok. Lestari ya, Tik, Lestari, aman, Tik. Ayo. Karo Mbak Dian Munasirah. Mbak Dian Munasirah menika salah satu guru wonten ing sanggar kula ing bab sesindenan. Wah iya, Sanggar Madangkara. Sesarengan kalian Pak Teguh menika ingkang bagian karawitan menawi Mas Ajimas menika basa Inggris. Oh Jepang, Pak. Basa Jawa. Ayo. Nglen longgar Mas Dana nggih ngewangi nggih sindenan. Mergo murite saya akeh Mas. Ayo. Ayo. Yo diaturake langsung kemawon. Lestari kunjuk dumateng sedaya mliginipun emak-emak ibu-ibu sing sok mirsani wonten ing TikTok utawi wonten ing YouTube. Mesti karem kalian tembang menika lestari kanthi doa mugi-mugi silaturahim dan juga kesejahteraan warga masyarakat mriki tansah lestari run tumurun ya monggo Madangkara lestari yo